Nang digoleki kono lho digoleki. Kena nggo pakan pedes iki. Cilik-cilik ngene iki mendingan toh. Pakan pedes ra kenih, pedes kenih ngono mbok. Jan. Tolo lek karo pedes kenih iki. Arep njabut iki ora nggawaret. Ngaret ning ngendi? Ngaret ora ajak malah arep digowo iki. Ngaret ning ndi lho bocah iki? Walah. Ngaret nang soran kae to. Wis ora sak gentel kae. Ngaret wis digowo loro-lorone to iki. Ngaret tok ndoprok to, Ton. Lah nyapa to, Pak? Dari ndi? Orang gowo. Masalah karmu ku ya piye to, Ton? Dek kapan rampungi ngarep kaya ngono kuwi. Lali yo, Ya ngampung ngene ora rampung. Balik jemuk arite. Lah aduh kok. Kendang. Ngarit kok kudu diceklaki kaya ngene lah. Arit iku mbok gowo nak golek nang omah renek. Lah kok malah Lah wong lali yo arite yo ning nggon dhuwur kae. lah nek arep ngarep ngono ki ra oleh-oleh dileton kapan oleh suwi. Ki nang jemuk kono lho. Wis sampean balik jiku Udah domo iku rasa ngengkel. Kesuwen iki gini-gini iki malahan. Ya kan iki dipokleki kene. Nek domo iku ketok rasa ngengkel iki. Gelah kok nek domo iku ngengkel demi kon jemuk. Ki nang jemuk. Suwen kok malah. Dong ngarep kok mau dijambaki kaya rambut dijambaki. Kesuwen lho. Kapan oleh wong suket akeh kaya ngene ngarit kok coklat klaklik kaya bocah. Megahe kok ora tau bener. Suket kaya ngene babat ki penake ra karuan kok dicekleki tok. Klaklek kaya apa ya. Bleng rasane. Iku njemuk suwine ra karuan ngono, njemuk arit ngono. Rasane. Ora enek arite. Duh, tuh. Lah nek ora nek arep ki mbok piye iki neh? Ya dijabuti kan kene. Mengisor kan lho, ngisor amben apa ning didik iki. Lampu sampean sing deleh kok. Lah iso sampean iki lho. Sampean sing deleh kari. Iku kok iso sampean iki lho. Ngaret kowe sing deleh tak kon nggowo kok motor kae kok malah. Ki nang digoleki nang kono. Allah. Ki nang digoleki kono lho digoleki. Alah. Arep yang ndi lho deleh ketemu golek ra ketemu kok enggak. Kon arep ae. Dhewe ra gelem. Wong kok arep kok mangah renek.